Blogiten menika saking dusun Ngimbrang menika pambeksa ingkang pungkasan pramila dumateng RW kali saking dusun Tutis kinaturan siaga nyiagaaken dumateng pambeksa-pambeksa ingkang badhe katuraken wonten ing ngarsanipun para penonton sanesipun.
rapi satu hati kodok kate tadi capi tetese Kresno tak butopo ati papuciku wong ayu buka sirapu ora bakal lali natyan sawi itu Tresnomu bakale tak tunggu Tresno iki ora mentok saya suwe malah tambah nyekso waton kowe rapatike natyan aku wong ora duwe pemuda dusun ngimbrang sing rupane Allah ojo ngalala awit tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meringati hari satranana ini mila kula niki sebab titi bali kalian warga dusun mriki perlu arah-arah kangge hiburan supaya ne teka sarata bisa aman para kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda natyan rupa kewan melu perayaan kanggo maringati hari syukuran iki mila para rawuh kakung sa putri kersa mriksani rupa mateni katon sakun cekap lelakon kawula pamanawi lepat nyuwun pangagama
Wadon rengani sapahak rika pikiri mongisut angariko angan mongisut angariko arah meski nepae kang Raka ati Isan sisi-sisine Walas isan ngaratani Ati niko walas riko Sopi mati nakani Mayungi rasa nare Ati Sopi rapin dariko Tutup nutupi rasa masih ketara mula isun angap pantas riko kangeni Ayo pak baca foto olahraga supaya badan diroso Dinam di moca irang-irang kawulo ingkang ambi guru tak komo Ayo proses dulur isam setoyo pebarang anggur matono Mari ngami osi nabi junjungan kita nabi Muhammad namulyo Yo pro kaum muslimin muslimat sarto ajolan wataya Podo kiat nonggoni menghormat mari ngambiasin Muhammad Lampun wong uri rakala menghormati piso ya nono airat Bakala keparing asing solan laknat geni naroko kambulan Nanti sing bodo gelem menghormati maring iyo si kanjeng nabi Beso yang dirotu moko ing pati di kancar suar kokang edi Tafali nanti nani roro ilislam iku tauwe pangeran Aku mau munggu iku siawa islam iku dan lakoni tenan Mila sedulur dusun nang imprang tetep ana ing kewajiban ayat kang kasebut ana ing dalam Quran terang dawuhe pangeran Mila sedulur kang sami mriksa mugi engkang den pintano agama Islam kang luwih utama iku dadi kewajibanku
pamer bocil. Pasang pamer bocil. Kayak gini. Tusuk lambi anyar sing ning jero lemariku, nanging pece anyar sing mbok pamer kene aku. Ning opo seneng aku, ya mong kawe laraku, pamer pece anyar ning ngarepku. Koyong ini rasane wong menandang kangen, rino wengi atiku rasane keten. Tansah kelingan kepingin nyawang sate lawae uwi sama tenan. Citra janji tekane koe ngabusi, nganti sprene suwene aku ngeteni. Tapi batinku rata suruhku telas kapas netes alo cendol dawat. Tutup lampu anyar sing ning jero lemariku, nake kepucu anyar sing mbok pamer kene aku. Tutup wangi mawar sing tak sawang ning mripatku, nake kowe lali nglarani wong kaya aku. Apa seneng aku, ya mong kawe laraku, pamer bojo anyar ning ngarepku. Citra janji tekane koe ngabusi, nanti srene suwene aku ngeteni. Nangis batinku rata suripku telas kapan.